Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa. Kepanggihan malih kalih kula Mila wonten ing pawarta menika. Ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan layang-layang ing Desa Ngaran. Sumangga dipirsani pawarta punika. Ana macem-macem cara wong nindakake kampanye kanggo bebaya corona. Kaya sing ditindakake ing Jogja. Salah sawijine layangan bertema virus corona. Dina Rebo tanggal 2 Agustus 2020, warga Desa Ngaran, Marga Katon, Segan Sleman, sami remen ngudha layangan kanthi tema virus corona. Maneka warna, jenis saha wujud layangan ingkang dipundamel para warga kanthi tema virus corona. Salah satunggalipun layangan kanthi gambar virus corona ingkang dipundamel kalian Bapak Budi. Miturut Pak Budi, bilih adicara ngudha layangan menika kangge ngemutaken saha ngajak para warga supados nindakaken 3M. Inggih menika ngginakaken masker, njagi jarak minimal 2 meter, kaliyan mbasuh asta supados penyebaran saha wabah virus corona enggal rampung. Mekaten ingkang saged kawula aturaken. Menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.